Ternyata di sini adalah Pasco. Pasco saya kok Blitar. Waduh. We standby ini di lokasi titik kumpul ya. Dekat jembatan. Yuh, ini sungai lo ya. Sungainya gede tapi bajunya enggak ada garing. Tuh. Pakai iwae paling ya. Ini lokasi desa Karangsono seperti ini adalah Pasco Senggok Blitar, guys. Wih, tampilannya seperti ini truknya. Thank you. Halo. Delokok jaran suki dirasani kere dikeploi. Lekas tadi bingung le arep jegali lah iku lho. Intine uripe ku ga oleh ngono asli, guys. Pasco. Aku tak jotrek kok lagi kasu kepanasan. Pripun Mbah kabare? Panas. Panas. Panas kok waras dengane pripun to? Rati tepuh itu rati sedurungon. Wah, alasan sampean iku piye kabare Beri? Beri pun lulus sama dereng, apa nambah? Piye iki? Pasco ikan dikekane BRI kudu dikekane wong pusat iki. Lah iki sik. Apa iki? Prai dikekane pusat lho kadang iki. Dikekane BRI ya Mas. Iku Pasco iki jenenge Pasco. Kok jenengan tumut-tumut priki ora-ora langsung-langsung ning omah to piye? Turut-turut anak buah. Oh, ben. Anu berapa namanya istilahnya bersosialisasi sama anak buah itu langsung longgar langsung dewe. Ah saking ngantuk panas panas kayak gini. Untuk sekarang bawa berapa samoper Pak? Hitung. Hah? Hitung. Kurung hitung. Ah sampean jadi sing duwe channel iki sik. Aku tak takoni wong iki sing duwe channel Mas kuwi kasine iki. Diliput-liput dhewe di PP dhewe. Piye Mas? Lah, wong Turki ya? Iya. Asli iki brewok sing kan yo. Sandal lek brewok sampean. Brewok kuli. Wah. Lari pas iku. Piye, Mas? Ngajat-ngajatnya pinter. Oh, ngono lah. Iya. Pantes dadi wong kayak nganu. Ketok lho. Wah, di Bangladesh. Channel-e opo? Toto ID. Malang. Ah, dari Malang. Oke. Oke. Si kemarin ketemu di Ura-Ura lho, Pak. Jedegan pas waktu operator itu lho. Di Ura-Ura. Aku gak jotrek sapu opera, aku jotrek kru dia sih lagi asik kepanasan. Ya pasti gue ya, Mas. Gue yang gue yuta ya, main game. Lek guyu merem kok. Oh, Mas. No. Coba sampean guyu, Mas. Coba lah iki. Tinggal kancane ngalir arok. Ya iki jenenge Pasco. Saya kok Blitar iki juragane gelem kumpul karo anak buahe. Oke, Mas, terima kasih iki. Aku tak lanjut jalan-jalan. Oke, Pak. Kok kene ya apa, Mas? Loh, tadi jam 11-an. Langsung meluncur nang kene wis. Lah, sopo ngerti ngedos ya. Lah, lo sing ditani kan jenek tekok jeneng anto, dekekan ber. Oke, matur suwun nggih. Nggih. Semoga sukses selalu dari kru-nya Pasco. Oh, ini armada yang kedua di belakang persis. Ah, ini loh juragannya Pasco. Kelep kumpul karo ada buaya leye-leye beber kloso cuaca nih saya ini di lokasi karang sono ini panas cari deh. Wis to nang apa aku penak-penak lo iki lo. Kita akan lanjut ke peserta berikutnya guys.